Ing sapinggiring dalan gedhe Juwana Tayu, udakara kilometer 5, ana kuburan kang dumunung ing tengah mbulakan. Persise ning cedhak protolon dalan simpang tumuju Desa Geneng. Kuburan mau katon singup merga ing pojokan-pojokane ana wite munggur kang gedhe ngrembuyung. Uga katon sintru jalaran adoh kono adoh kene. Mau-maune neng kuburan mau tau kanggo mendhat tali murda sakwenehing prawan sing lekasan meteng. Jenenge Lastri. Lastri mati gantung awit dikianati tresnane dening wong lanang kang wis ngetengi dheweke. Mula saka iku kuburan mau banjur karan kuburan Lastri. Tangsak banjure dadi kuburan angker. Saya-saya bareng ning sauruting dalan gedhe kono akeh wong lanang, utamane sing isih Joko, sok asring diganggu sundel bolong. Lan sundel bolong mau ngakune iya jeneng Lastri. Wontene sundel bolong mau kumarane Lastri apa pancen sundel bolong asli lan nunut manggon sarta nganggo jeneng Lastri ora ana wong kang ngerti kanthi temenan. Wektu semono ning kuburane Lastri kono uga ana jinising lelembut arane ongkot ingkit. Rupane ora pokro, pawakane cendhek, lemu, sirah ganden, bathuk nonong, meripat abang melerah, ngeleng menjeru, irung pesek, jepir, bolongane ndanak, cangkem ombo, untu sak wadung-wadung, godhong kuping munggah lancip pucuk, weteng jembling, bokong nyenting, lan kulite jeruk purut pating jepkitut. Ongkot ingkit wis watara suwe puyang payingan jalaran kedanan sundel bolong Lastri. Arep omong rangu-rangu, arep methuki mandeg mangu. Nanging bareng dilali-lali malah saya ngranuhi. Temahane ongkot ingkit nekat methuki sundel bolong Lastri. Tri, rasane ati iki wis tak krangkeng kuat-kuat ing pagering lati. Ning bareng tak lali-lali ketemune kok malah saya ngranuhi. Mula blak-blakan wae, aku seneng kowe, Lastri sing ayu. Tempe emblek-emblekan, turu dhewe gedebakan. Aku ndang gagi kancanana turu. Gelem ya, lelembut ayu. Ora gerem to? Ongkot ingkit nyeplosake karepe. Ngupita sabda sinambi mulat-mulet karo nggosok-nggosok wetenge. Weleh-weleh, kowe iki ngomong apa? Rasah macem-macem. Dapurmu kaya kodhok bangkak, dadak ngimpi pengen amor turu karo aku. Gek mentil angin ya, ora siut. Tumanggape sundel bolong Lastri terus muter mungkurake ongkot ingkit karo jengking tampel-tampel bokong. Krungu panulak lan nyipati patrape sundel bolong Lastri kang bangeti anggone ngenyek, ongkot ingkit dadi abang ireng raine. Naluri lanange kobar dening nepsu amarah, nanging dadane tumuli dielus-elus. Sabar, patine. Taunono, windonono, mosok sundel bolong Lastri ora manungkul kanthi aris lan pasrah jiwa raga marang dheweke. Kang baku, ongkot ingkit ora bakal mingkuh saka pakewuh, mendo saka rubeda, bakal tansah angudi amrih kasembadaning kapti. Sapa kang temen bakal tinemanan, mangkono anteping tekate.
Ya, tak trimo. Ning kahanan iku owah gingsir lho, Tri. Saiki kowe mengkak-mengkok, ning ora wurung mengkone ya mumbah popok. Ongko tingkit mungkasi rembuke terus bablas lunga. Prek, ngenteni timbule watu item. Sundel bolong Lastri njontong atine. Salebare kedadian kuwi, Sundel bolong Lastri dadi kaya keranjingan anggone golek wong lanang. Karang sundel bolong iku WTS-e bangsa lelembut. Mula wis ora kitung wong lanang kang dadi kurban nepsu sahwate. Ana sing mung butuh digodha utawa dirumum. Terus entek-entekane dituduhi gegere kang bolong. Uga akeh wong lanang kang kelakon diajak senggama barang. Sundel bolong iku ana kang gegere bolong lan ora duwe jeroan, bolong melompong. Ana uga kang duwe jeroan, kebuk, jantung, ati, rempelo, limpo, waduk lan ususe katon cetha welo-welo. Nanging sundel bolong Lastri mung kulit gegere kang bolong, merga mborok nganti krowok. Manahen isine set, singgat lan blatung. Dadi malah saya gilani. Kacarita sundel bolong Lastri nate diwirangake nom-noman saka Poh Ijo. Jenenge Bustam. Eling-eling wong Bustam iku tau ngawula marang dukun kondang Dalang Kinanti. Mula sundel bolong Lastri bisa dikalahake kanthi aji Kuhlugni kang disawijekake karo aji Caraka Balik lan disaranani mawa dijubles bum alang-alang gegere. Tanpa diweruhi sundel bolong Lastri, kedadian mau bisa disumurupi dening ongkot ingkit. Sorot mripate kang abang kaya mirah kuwi kuwowo nembus apa wae. Mula adhedhasar pengalaman kuwi ongkot ingkit nemu akal. Dheweke banjur membo-membo dadi Bustaman. Wayah lebar surup, srengenge wis sawetara angslup. Kahanan repet-repet. Bustaman sepedahan nyedaki omah gedhong cekli mangku dalan gedhe karo krangkring dolanan bel. Mongko kang katon omah gedhong cekli kuwi sak temene kuburan. Lan sawetara sundel bolong Lastri metu saka omah. Lakune kaya macan luwe, lengket-lengket mencotake. Ning bareng weruh yen kang ana kono Bustaman, kagete setengah mati. Ngopo krangkring brebeki kuping? Kowe kuwi wong sing seneng gendaan sikara, gawe sangsarane liyan. Ning saiki kowe ra weruh ta buktine? Titah kaya aku iki kena ing lara nanging ora kena ing pati. Sundel bolong Lastri ora tanggung-tanggung melehake Bustaman. Aku ora arep nyengsarakake kowe wong ayu. Ya kaya mbiyen kae carane. Nek Bustaman kepengin tepung karo wong wadon nganggo ditodi. Dadi ngerti njaba jerone. Lan bareng ngerti nek kowe mono bangsane lelembut, aku malah seneng ngepek bojo kowe. Lak bisa to ing mengkone aku ngalap pambiyantumu. Bustaman aweh katrangan kanthi manis manuhara. Ora bisa nek aku mbok kongkon ngrewangi dukun utawa golek pesugihan. Nek pengin sugih kono yang Ratu Kidul, Nyai Blorong, apa yang Nyai Kerincing Inten ing Pulau Karimun. Aku iki lelembut sing bodho. Bisaku mung golek wong lanang. Pangakune sundel bolong Lastri. Wah, ya kok beneran nek ngono. Aku malah bisa amor turu terus.
Ambak-ambak wis umur 32 taun ning aku isih Joko Tigas lho. Bustaman omong glayongan pamer diri. Walah, Joko Tigas kuwi oleh mbuktekake piye? Nek prawan ting-ting ya bisa dibuktekake. Iku ngono rak akal-akalane wong lanang ngalap menang. Banjur wong wedok didadekake sasaran kanggo kalah-kalahan. Wis, kesuwen nek mung dienggo omong-omongan. Sing perlu ayo dibuktekake nek pengin weruh tandang gelayange Joko Tigas. Panantange Bustaman. Cekaking kondo gancanging carita, Sundel Bolong Lastri lan Bustaman akhire wis kaya bojo. Yen awan, Bustaman bali ing Poh Ijo. Pengine mesti teka neng panggonane Sundel Bolong Lastri golek pamareming driya nuruti hardaning Turi Dasmara. Lan wekasane Sundel Bolong Lastri meteng. Dheweke ngungun pungun-pungun yen wijining jalma manungsa temtu ora bakal kuat urip ing guwa garbane. Kedaya uap panas saka anasir geni asal dumadine. Aneh, Sundel Bolong Lastri nggraita. Iki mesti akal bulusi ongkot ingkit. Mula kanthi ngadi-adi ora ngawistarani, Bustaman banjur ditanting. Mas, aku duwe mungsuh arane ongkot ingkit. Nek kowe bisa mbondo dheweke lan mbok gelandang tekan ngarepku kene, anakmu bakal tak rumat apik-apik. Ning nek kowe ora bisa minangkani panjalukku, anakmu bakal tak gugurake. Bustaman blangkemen. Dheweke iman anake. Mula temahane Bustaman waleh yen sak temene dheweke iku ongkot ingkit. Karuan wae Sundel Bolong Lastri banjur gidru-gidru karo nangis ngelolo lan sumpah-sumpah arep nggugurake kandhutane. Ongkot ingkit ngarih-arih supaya disabarake dhisik. Dheweke kang bakal golek Rikodaya. Amrih Sundel Bolong Lastri ora meteng bayi saka wijine. Kebeneran, wektu kuwi ing Desa Geneng ana wong bebrayan nganti 8 taun durung kaparingan momongan. Sing lanang jenenge Wakit lan bojone jeneng Trimah. Brayat mau wis ora kurang-kurang anggone ikhtiar murih duwe anak. Saben ana wong pinter utawa kiai disuwani donga lan iguh pratikele. Nanging babar pisan ora ana tanda-tanda yen kasil. Jamana semono arang banget wong kang ngenal dokter. Nuju sawijining dina, Trimah ngimpi ketemu kaki-kaki lan dheweke diwenehi piyik. Trimah seneng nampa paweweh mau. Piyike nuli digemateni, diwadahi kurungan. Nanging tanpa dinyono-nyono, piyik mau ucul lan mabur embuh menyang ngendi parane. Lan sakwise Trimah ngimpi ngono mau, dheweke kok terus mungkak-mungkuk lan kudu mangan kecut-kecutan, nyidam. Sabanjure bareng Trimah kawistara yen meteng temenan, wektu mitoni anggone slametan disemuwaake. Minangka tanda syukur marang Gusti kang amung tuwuh. Wakit ngunjung utawa ater-ater marang wong kang pernah tuwa utawa kang dituwakake. Wakit lan Trimah rumangsa bagya mulya jroning ngranti laire sang penerus. Iya punang jabang bayi kang wis wetara lawas diarep-arep tekane. Ing sasi-sasi candhake nganti ndungkap setahun anggone meteng, Trimah durung babaran. Sanak wedrah lan tangga teparo padha gumun
setahun jembleng sak rendeng, meteng apa busum kaliren. Nanging nalika ngepasi malem jemuah kliwon, wektu Trimah tipis neng padusan, dheweke tiba kejengkang. Saknalika saka pawadone ngetokake getih deres lir dineres. Kasusul ana kahanan kang ngelok-ngeloki. Ujug-ujug wetenge Trimah dadi kempes. Trimah wel-welan kamiweden, terus dadi uyung-uyungan. Trimah dadi rerasan, bayine Trimah ilang. Sauntara iku rawat-rawat keprungu ana swara tangis bayi kang saya adoh lan sansaya ilang. Ongkot Ingkit mondhong anake karo dikekep-kekep kebak rasa welas asih bayi kang ora dikarepake lair dening sundel bolong Lastri. Matur nuwun Trimah, anakku wis kok ruwat apik-apik ing kandhutanmu. Saiki wis wayahe anakku lair. Mula sepurane anakku tak jupuk bakal tak guluwentah dhewe. Batine Ongkot Ingkit lega.